Dari nggih ngaturaken wilujeng kalih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur konjuk wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung. Awit barokah saha rahmatipun ingkang sampun kepareng kaparingaken dumateng panjenengan sedaya tumantuk dalasan gulu. Kadidi kalenggan dalu punika saged rawuh wonten dalemipun Bapak Narto Ibu Sulistyowati ingkang kepareng entas pitulus ingkang putra. Dene kalenggan dalu punika sesarengan kaliyan para kadang-kadang mustika laras ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Raka Mas Yono Tembus ingkang saking leladan pitu leresipun sakwingkingipun kantor desa pitu marak mangayun wonten ing ngarsa jenggatika atur libur kunjuk sagung para rawuh saha para tamu dene ing kalenggahan dalu punika sampun keparing Hanganti Widyawati cacahipun wonten 3 mila monggo kasuwun kadherekaken jumeneng panjenenganipun Mbak Vita saking Madiun Kaden. Dungkap angka kalih wonten panjenenganipun Mbak Evi saking Laladan Kedung Galar Ngawi. Dungkap angka 3 wonten panjenenganipun Mbak Dian Aratila saking Laladan Kersiam Gendeng Ngawi. Widyawati sampun kepareng kadherekaken jumeneng pratandha yekti adicara suka mangun suka ing kalenggahan dalu punika tumuli kapurwakan lumantar para kadang-kadang mustika laras sininggiya Dika Audio live streaming Gotri YouTube. Ing wasana dherekaken sugeng lenggahipun para rawuh saha para tamu nuwun matur sembah. Kapurwakan saking para kanca-kanca mustika laras.
saking para